jebul kowe sing wis gayuh wujuding kanugrahan kang winastan Wahyu Widayat ora pangling iki kala durgangsa ya Werkudara dasar para nyata ayo aku ora nrimakake kowe gayuh Wahyu Widayat karepmu kepiye Wahyu Widayat ndak jaluk nek ora ndak wenake kowe sing tak pangan bangsa arep ngrudo paripeksa kelawan aku oh mati tenan kowe oi jar wala ya Allah katitik menika wonten Nalendra ingkang rawuh ngabiyantara wonten ing ngersanipun ingkang rayi Koko Prabu Jagadéwa Bathara Yayi Arjuna wonten timbalan Marata Dyagi Nalendra iki katimbalana mbok menawa pancen ana wigati sing bakal diaturake dening Nalendra iki kelawan Siadi ing Madukara inggih Koko Prabu kula aturi lenggah ingkang langkung sekeca iya kaya wis ora kurang prayoga di Kisana sampun kinten kula menika tumamba yekti saweg sepisan kula wanuh kelawan jengandika panjenengan menika Nalendra saking pundi sinten jejulukipun Kisana Kisana kula nuwun sewu kula andangu dumateng Paduka panjenengan menika Nalendra saking pundi sinten jejulukipun Kisana Koko Prabu Yayi Arjuna kepiye kula sampun andangu dumateng Nalendra menika nanging kula dangu kok malah kendel kewala monggo menawi katitik saking paningalipun boten tingkem wiladalah mbok menawa ora midhanget ature Siadi Radasara di Kisana sampun kinten kula tumamba yekti saweg sepisan menika kula manuh panjenengan menika Nalendra saking pundi sinten jejulukipun Kisana Kisana panjenengan menika Nalendra saking pundi sinten jejulukipun Kisana Koko Prabu kepiye kula nyuwun tulung Nalendra menika dipun jawil duh duwe daya siji kok kupinge sanglir kula aturi andangu Koko Prabu dipun jawil Kisana wah dalah kaget sutane kalih kula wah dalah kula nyumurupi kawontenan kesadaran menika kok katon tidhem katon tintrim lah kok wonten bedhomo alus ingkang demok bokong kula menika inggih kula Kisana panjenengan inggih kasinggihan mekaten Allah taala nggih kula nuwun wah iki ana wong meteng barang ngene kene panjenengan menika sampun kama wantun menika semah kula garwa panjenengan inggih Kisana wala taala lah kok kaya wah ora sebaene kok kula kaya mesrani menika sinden ingkang saking Serpeng panjenengan kok saged mestani kados mekaten mengke rumiyin semah kula menika ugi saking Serpeng oh mekaten nggih kula menika penggenter inggih mekaten inggih kula nuwun sewu menapa kula sampun kepareng sowan wonten ing Kesatan Madukara inggih mboten wonten kalih inggih mriki adeking Kesatan Madukara menawi mekater sing ngandika menika Raden Arjuna inggih kasinggihan mekaten wala taala wah menawi ngaten mboten sisip mboten sia-sia mboten percuma anggenipun kula ngibaratipun paribasanipun nganglang jagat kekalangan Malaya madosi dunungipun kesatring Madukara madosi
Pilenggaipun Raden Arjuna. Inggih, kula pun Raden Arjuna nggih Raden Janaka. Walah salah. Wah, nuwun sewu, nuwun sewu. Wah, menika kesatran ingkang saestu Brawira saestu. Inggih, matur sembah nuwun pangalembananipun. Nggih. Wah, kula nuwun sewu menawi jeng andika mboten pirsa panjenengan menika dados idaman para kenya wonten negari kula. Inggih Kyana. Para wanita randha prawan cilik gedhe nom tuwa menika sami gandrung kalian jeng andika. Wallpaperipun menika gambar paduka sedaya. Inggih mekaten nggih. Ngantos sak menika piyambak kula menika dereng gadah garwa awit para wanita wonten negari kula menika sami gandrung-gandrung kapiyandhem sedaya kelawan jeng andika Raden Janaka. Inggih Kisana. Nggih. Kula nuwun sewu panjenengan menika kala wau Nalendra saking pundi sinten jejulukipun? Nggih, Nalendra. Nuwun sewu. Nalendra saking pundi? Kula. Inggih Kisana. Nuwun sewu. Napa kula panjenengan dangu kalian kula? Inggih, panjenengan menika Nalendra saking pundi sinten jejulukipun? Jejuluk kula? Inggih Kisana. Nami kula? Inggih Kisana. Ora kuwi larakan renak patake ndase. Mangke rumiyin kok Prabu kula aturi sareh. Oh. Jeluke ndablek kupinge mangke rumiyin to. Panjenengan menika Nalendra saking pundi sinten jejulukipun? Walah salah. Menawi padukan dangu dumateng kula awon tanpa warni kula menika Nalendra ing Pagralun. Jejuluk kula Prabu Jaya Lengkara. Inggih Prabu Jaya Lengkara. Nggih. Nami alit kula utawi jeneng cilik kula Harmadi. Inggih Harmadi. Nggih. Sampun kula aturaken. Kula menika gadah inseran ingkang wonten ing mriki menika. Awit kula menika mawas, kula menika pengendar. Pengendar menika nggih minimal bojone sinden. Inggih Kisana. Nggih. Inggih, leres ngaten menika. Inggih Kisana, kula nuwun sewu lajeng wigatosipun dene jeng andika rawuh wonten ing mriki. Walah dalah, kula nuwun sewu. Sepisan sowan kula menika ngaturaken sembah bekti kula kunjuk marang ngersanipun jeng andika Raden Arjuna. Inggih kula tampi dawah sami-sami. Tungkap angka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging sowan kula menika dapur dipun utus dening Ratu Gusti kula Nalendra ing Plongkowati Prabu Jaya Murcita. Kula nuwun sewu Kisana. Panjenengan kala wau ngendika bilih jeng andika menika Nalendra, nanging kula nuwun sewu. Kenging menapa paduka tesih kagungan sesembahan paduka gadah Ratu Gusti. Lha nggih. Sesembahan kula Nalendra ing Plongkowati Prabu Jaya Murcita inggih Germa Cupita. Inggih nggih. Kula menika dipun utus dening Ratu Gusti kula menika wau. Kula nuwun sewu panjenengan menika Nalendra teka tasih kagungan Ratu Gusti tasih kagungan sesembahan ateges negari panjenengan menika negari jajahan. Mboten jajahan. Negari kula menika madeg dhewe. Negari kula merdika. Negari kula menika mboten kebawat keperintah dening sinten-sinten. Inggih nanging paduka kula wau nggadahi sesembahan. Nggih. Sesembahan kula Prabu Jaya Murcita Nalendra ing Plongkowati. Inggih ateges menawi jeng andika Nalendra lajeng kagungan sesembahan menika ateges naminipun negari paduka menika negari jajahan. Mboten negari jajahan. Inggih namung kula menika pendak saben sasi, pendak saben warsa. Marang ngersanipun Prabu Jaya Murcita kula menika ngaturaken glondhong pengareng-areng peni raja peni guru bakal guru dadi kunjuk marang ngersanipun Sinuhun Prabu Jaya Murcita. Inggih menawi mekaten menika naminipun negari jajahan. Mboten
Kula sampun matur wangsul wangsul negari kula madeg piyambak, negari kula merdika. Inggih sampun sak kersa paduka ingkang badhe amestani. Lah nggih. Wong pancen negara merdika diarani negara jajahan. Wigatosipun menapa? Ya ingkang sampun kula aturaken wonten ing ajeng kula wau. Kula dipun utus dening Ratu Gusti kula Prabu Jaya Murcita inggih Germa Cubita kala wau. Supados kula sowan, supados kula prapta marang kersanipun Raden Janaka, Raden Arjuna wonten ing Saten Madukara menika. Ingkang wigatos kula dipun kantheni Nawala, ingkang sakmangke kula kedah ngaturaken Nawala menika kula wau. Dumateng marang kersanipun Raden Arjuna inggih Raden Janaka. Kula nuwun sewu isining Nawala kasebat kula piyambak ugi dereng mangertosi, nanging lilarana sukulan penggalih jengandika. Kula masrahaken Nawala menika dumateng ngersa jengandika Raden Arjuna. Raden, menawi tetela mekaten sumangga kula aturi maringaken Nawala menika kala wau dumateng ngersanipun ingkang abdipun Arjuna. Nggih, monggo kula aturi nampi. Katampi Nawala saking Sang Prabu Jaya Lengkara utusanipun Nalendring Blongkowati Sang Prabu Jaya Murcita. Nawala den tampi dening Sang Raden Arjuna. Den surasa tulising Nawala urut sawiji-wiji saka dhuwur tekan mangisor. Nganti entek padaning tulis kocaping mangke dadi Abra Markata bergadak pasuryanipun Sang Raden Arjuna duka yayasinipi kaya dene siniram tirta kesabaran nedya ndangu kelawan ingkang raka Nalendra Ndarawati miwah Nalendra ing Amarta. Yaya Arjuna napa kok siadi dadi kaya mangkono pasuryane? Arjuna napa kok kowe kaget dadi Abra Markata pasuryane siadi? Janaka ning apa? Dadi abang pasuryanmu kaya wong nesu. Sawise kowe nampa Nawala saka Prabu Jaya Lengkara. Koko Prabu, ana apa siadi? Mboten nginten babar pisan bilih Prabu Jaya Murcita menika kepengin ngayonaken dumateng semah kula pun Wara Sembadra. Awit sakmangke Prabu Jaya Murcita dereng kagungan garwa ingkang njejeri kalungguhanipun minangka prameswari wonten negaring Blongkowati. Koko Prabu, kula kedah kados pundi Koko Prabu? Kawontenan menika sampun ndamel kula kejut Koko Prabu. Lah dalah tak urus iki ya. Sri Baladewa Narapati duwe naris waraning Kresna kang langkung tresnanira marang Jabanon Cinawi. Panus maning jajalan sukertaning bawana iblis lanat. Jaya Lengkara. Dun. Dun. Kowe krungu ora tak timbali krungu ora? Inggih mireng. Kowe krungu ora tak jeluki? Inggih, kula mireng sinuwun. Nuwun sewu, panjenengan niku sinten? Lek nomripatmu gatekno gobokmu. Aku nata ing Mandura Prabu Baladewa. Walah dalah. Kepripun? Lek nomripatmu gatekno gobokmu aku nata Mandura Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Baladewa. Sak geleme dhewe ngarani. Kowe mau muni piye? Kowe diutus karo Ratu Gustimu? Kula dipun utus dening Ratu Gusti kula Prabu Jaya Murcita Nalendring Blongkowati supaya atur Nawala mangresani Yayi Arjuna. Kasinggihan mekaten sinuwun. Tak takon, jali saiki tak takon. Kowe mlaku saka negaramu tekan kene kowe Nawala kuwi mbok surasa apa ora? Mboten. Kowe ngerti isining Nawala apa ora? Mboten. Nawala mbok buka apa ora? Babar pisan mboten sinuwun.
Bagus, bagus tegese kowe Nayaka pancen bener kowe Nayaka sing ngabekti karo ratu Gustimu. Ora nalisir saka dawuhe ratu Gustimu. Ning apa kowe ora ngerti? Ratu Gustimu wis nerak pacak nerajang perbatang. Wis kemlewat pakartine. Wis nerak pepacuh. Kowe ngerti apa ora? Sembadra ki wis nggone Janaka. Sembadra wis bojone adikku ora. Lho, nuwun sewu. Niki perkarane napa Sinun? Apa ora ngerti ya? Mboten. Tak takon, apa ratu Gustimu kuwi urung duwe bojo, urung duwe garwa? Iki Nalendra sesembahan kula ratu Gusti kula Nalendra Mlangkawati Prabu Jayamurcita menika pancen kepara saestu dereng kagungan garwa utawi tasih Jaka. Ngaten mriku. Bab perkawis Jakanipun menapa mboten menika kula piyambak mboten ngertos. Ning saged sinebat tasih Jaka. Mila kula sakmangke dipun utus supados sowan ngabiyantur marsanipun Raden Arjuna ingkang wigatos atur Nawala. Kula piyambak mboten mangertosi menapa isinipun Nawala menika. Ora ngerti isining Nawala. Mboten isining Nawala ratu Gustimu Prabu Jayamurcita kepengin ngayonake adikku Ora Sembadra adikku lara ireng. Pripun? Prabu Jayamurcita kepengin ngepek bojo adikku lara ireng. Wah, oh nderek bingah. Kula gadah sesembahan enggal, matamu kuwi. Ora ngerti apa piye Sembadra kuwi wis duweke Arjuna. Sembadra kuwi wis duwe Arjuna. Aku ratu Gustimu nyenyamah. Arep ngepek karo adikku Sembadra. Walah dalah, lah kok dadi panjenengan ingkang muring-muring. Aku kakangne Sembadra. Kula ingkang badhe nglamar dumateng pun Wara Sembadra. Monggo sameneika menawi sampun tetela mekaten dipun paringaken menapa mboten. Matamu picek matamu. Sembadra ki ngandhut jabang bayi yusmane wis ngancek Sapta Candra. Nggih, lajeng lah kok dadi ratu Gustimu pelanyan arep ngepek arep ngayonake Sembadra. Melek apa ora kuwi? Melek ora? Angge melek kaya wong urip kaya ora entuk melek apa kon micek terus wae. Wis saiki metu njaba. Saiki metu njaba. Wigatosipun metu njaba. Kowe tanding karo Nata Mandura Prabu. Ayo metu njaba. Wah, Nalendra galak kok jireh. Wanine metu ning njaba. Aku ki ratu kalah nek perang enak ning jero padha ora. Keparat ora delanyan. Ora clemohan sageleme metu njaba. Metu njaba. Lah dalah. Maning jagalan sekitaning baune brisanet menungso ora tataran ngilani karang Nata Mandura Prabu Baladewa. Jaya Lengkara aja sagelmu dhewe karep ngayonake karo Sembadra. Sembadra wis duweni Arjuna, aku ki cangkemmu sagelmu dhewe. Ratu Gustimu Prabu Jayamurcita arep ngepek bojo karo Sembadra. Kowe iki mikir apa ora? Goblok. Koko Prabu. Piye? Kula nuwun sewu panjenengan menika menggali napa mikir apa? Cetha Jaya Lengkara kae. Utusane Prabu Jayamurcita keparat pakartine kemlewat arep ngepek Sembadra, arep ngayonake Sembadra. Wong ngerti dhewe Sembadra kuwi duweni Arjuna. Sembadra wis meteng 7 sasi. Inggih nyatanipun paduka menika menawi garwa paduka meteng 6 sasi panjenengan tesih kumanan 2 sasi. Sing kumanan 3 sasi. Wah, sageleme tur kula nuwun sewu kok lucu. Wong ratu sing sampean tantang pun metu kok sampean isih nyenuk enten mriki niku napa? Walah dalah karepku ki arep sesongaran. Ora ngerti kae ratu kok sageleme dhewe nerak pacak nerajang perbatang. Nggih ampun muring-muring teng mriki, mang muring-muring teng mriki. Jaya Lengkara aja minggat kowe. Wah, lah dalah jagat dewa Bathara. Tongok wonten timbalan. Bilung. Wonten dawuh Gusti. Wah, edan. Wah. Pripun kabul kawusanane anggenipun atur Nawala marang ngersanipun Raden Janaka. Gok, Nun. Babar pisan bloko suta aku ra mangerteni isining Nawala sing diparingke dening Sinun Prabu Jayamurcita kelawan aku. Nggih. Nawala daturake marang Raden Arjuna diwaca disurasa isining Nawala.
Raden Arjuna sajak duka yayah sinipi. Nggih, ora ngira babar pisan. Nawala isining nawala surasaning nawala sinuwun Prabu Jaya Murcita kepengin ngayonake garwa Madukara ya kuwi Dewi Wara Sembadra ya Dewi Lara Ireng. Waduh lung Prabu Jaya Murcita kok ora taren karo awake dhewe. Babakan apa? Babakan panjenengane sing arep golek garwa. Wis mbaya men to kok. Wong arep golek bojo ki gumantung atine. Iya jane ning perlu kudu digatekke. Wis ora apa-apa nek waton atine padha le srek padha le cocok men ndak masalah. Ya mosok ya ngono. Sembadra wis kagungane Raden Janaka. Ayo nek apa boleh buat. Jare wong akeh tresna ki abote kaya nggo bumi. Ya. Oke wong sing milih koncatan nyawane ngiklaske uripe yen ora kelakon katresnane ya kuwi wis akeh contone ya dan itu kebanyakan kaum muda ya mulane sing ati-ati ya Sinuwun Prabu Jaya Murcita ki ya sepane isih muda isih tumaruna iya ngono lho anggone orang-orang ki aduh lah iya kok wonten timbalan. Wah, lah kok dadi ana Nalendra galak. Duka yayah sinipi ning ngarepe Prabu Jayalengkara. Asmane sinten? Tak takoni ngakune Nalendra ing Mandura Prabu Baladewa. Wah, lah niki. Niki saya nyemelangi sampean kepethuk kalih Prabu Baladewa. Yo. Wah, iki saya nyemelangi Prabu Baladewa niku tak critani nggih. Riyen dek nom-nomane niku pun kondang galake. Kesak niki tesih kondang galake. Nika ratu sing ora tau mambu penantang mbok sitok-sitoka. Lah kok sampean wani nantang Baladewa? Aku ora nantang. Lah pripun? Aku mung ngladeni aku dikongkon metu njaba. Ah, isi pahit iki. Baladewa kok sangune akeh kok trima toke njaba ya ora. Kowe iki ora clemongan. Wis ora. Sampeyan kepanggih kalih Prabu Baladewa. Ya. Ora nrimake yen to Prabu Jaya Murcita ngayonake Dewi Wara Sembadra. Nggih wajar wong Dewi Wara Sembadra niku adine Prabu Baladewa. Prabu Baladewa niku kakangne Dewi Wara Sembadra. Ha wajar. Nek Prabu Baladewa nesu-nesu merga Sembadra arep dilamar kalih Prabu Jaya Murcita niku sudah lumrah sekali. Ngaten niku lho, nek sampeyan ajeng ngladeni nggih monggo. Nek mboten kula emutke, Gus. Kula emutke. Nggih, kula emutke. Nggih sampun ajeng mungsuh Prabu Baladewa. Gok, nun, lung. Anu dalem. Prabu Baladewa arep tak jajal sepiro kadigdayane. Lah nggih sampun. Itu sama saja. Sampeyan masuk ke kandang kucing. Kandang kucing kuwi lucu, Lung. Kandang apa? Kandang boyo. Ndale sindene akeh. Kandang boyo sindene. Wis pun sak keleme sing baken kula ngeputke. Nek sampean ajeng-majeng mungsuh Prabu Baladewa, Prabu Baladewa niku duweni pusaka aran Kiai Nenggala. Niku pusaka pamunaing satru sekti. Tamake Gunung Jugruk Segara Wasat. Ditamake sapa wae mesti bakal sirna mergolayu. Benten kalih nggene sampeyan. Ngaten niku lho. Baladewa nggih pusakane Nenggala tamake Gunung Jugruk Segara Wasat. Beda kalih nenggalane sampeyan mengetholang tok tamake gunung ming Jugruk ngiwonengen. Wah, edan Baladewa nggih pun diamange kaya ora segarane sing asat malah anu sing nggih aja anu gak. Iki bosak gelem ora. Ngoten niku nek kula gelem kula emutke mangwurungke mawon niat sampean. Ora. Aku ngabekteni bot-bote aku ngabekti karo Ratu Gusti Sinuwun Prabu Jaya Murcita. Lah nggih sampun ajeng-majeng mungsuh Baladewa. Gok. Nun. Wadya bala saka negoring Pagralun ketapke. Nggih, ngestaken dawuh. Wis. Dikrubul kesatan Madukara Prabu Baladewa. Dikalahake Resa Gok. Nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasang. Ati-ati aja kok bocah cilik Gok.
Bergagah kaya kondo mentrang kaya gendewa ana satria kandhat ngayayat brengose ngulur geni tumpangke kuping dewa tengen sawe takon karo aku Senopati Ndrawati Raden Arya Setyaki ya tambak yudha Yuyudana Wresni Wira Singa Mulanjaya ya Raden Bima Kunting keparat jenenge akeh. Wah lah salah. Bare takon karo kowe jenengmu sapa? Takon karo aku Keseting Prabu Jaya Lengkara. Wadyabala saka ing pagralon aku Tumenggung Panigas Jangga. Ya. Wigatine apa dampyak sawadya balamu tumuju ning kesatran Madukara. Ayo. Dewi Wara Sembadra ndak boyong wigatine. Ndak boyong bakal tak jawabake. Dening Ratu Gustiku Prabu Jaya Murcita bangsa Brisa ngalangkai kuwandane Setyaki babu lena pangindawak tebuak jajamul kelakon randha bojomu Singalena prapteng lalis Tumenggung Panigas Jangga. Lai Hos hai Hos hai mati aku. Jatuh mati aku. Jatuh mati aku. Sikap kombure. Aduh mati aku. Jawa canda. Ayo. Aduh mati. Ayo.
Katamu cilik ya. Sowo Satrio Kantret kayayet. Aku Setyaki wis tumenggung Panikas Rikma tukang cukur rambut matamu ku. Wah edan ngobrak-abrik barisan saka negara Pagralun. Apa-apamu? Tinjung akhirat nyawamu, pecah dadamu tibano. Hei! Ya. Wah, mati aku. Iyalah. Edan. Iyalah. Edan mati aku tumenggung Panikas Jangga mesake kok kuncalan wayang. Sapa bojone Sihar sapa? Sihar Madi. Kuncalan wayang nesu kaya eraku. Ayo men arep nesu. Ayo tugasmu kowe. Ayo iki Surara. Pinanggih kalian aku mungsuh Prabu Baladewa aku ketemu karo Setyaki. Wah. Ndrawasi. Lah iya. Sampan ketemu kali Setyaki. Yo. Tapi mang cek astane sampan isih apa ora? Isih. Sing kiwa? Isih. Komplit. Alhamdulillah berarti sampean mungsuh Setyaki ora kelong napa-napane ming babak bundas ndase. Ndasmu kuwi ampun ngoten niku nadan ngoten niku kula niku wong tuwa nadan to batur. Wah caturan. Pun mang mundur. Yo. Syukuran. Lho. Syukuran bejo sampean ora modar mungsuh Setyaki merga minimale lho Setyaki iki mungsuhe semplok tangane putung balunge. Wah edan sak geleme dhewe ora. Aduh edan kok mungsuhe ngedapi-dapi sampean pinanggih Setyaki menang nopo kamun kalah kok. Cetha kalah wong sampean niku arep saka keduan ketoke keker gagah pideksa ning asline ming glombyar. Isine udu otot, isine ming gaji, sangkane ming kokean nyate. Ora sak gelem dhewe, sak gelem kula. Pun mang mundur ya. Edan senane ora. Wah. Mungsuhe ora digdayane sebaene kok. Langke digdaya wong Ndarawatan wong Senopati Ndarawati kaya. Iya, Senopati pilih tanding, satriya pilih tanding. Beda alih sampean, nek sampean pilih kasih kok. Dile ora iso mbedake bojo siji lan sijine. Sing siji kocap ngenehi jatahe rutin ditresnani, sing siji ora. Jenengane kaya ngono mboten jelas ngene iki. Ha iya. Wah edan. Wis ora ana sing maju, ora ana. Wis matur sinuwun Prabu Jaya Lengkara wae lho.
ngabrik barisanku. Apa-apamu? Ayo Prabu Jayalengkara, nek pancen kowe ngarep ngayonake Kakang Mbok Wara Sembadra, tandinge Setyaki kowe kudu iso glundhungke sirahe Setyaki. Mati dek aku kowe sik. Oh! Wah. Oh, hai. Oh. Oh. Hai, oh. Hai. Hai. Oh. Mundur kalah. Iku kok Prabu nyuwun pangapunten. Mangsaipun digdaya sanget. Digdaya piye? Prabu Jayalengkara rusuh tandangipun. Rusuh piye? Kula ngantem boten dipun raosaken. Piyambakipun ngantem dada kula boten tumawa. Bareng nyokot jangga kula panas awak kula nglumpruk tanpa daya. Tumuli kula dipun getak kontal wonten ing mriki. Wah, jan menungsa ora tatanan. Prabu Jayalengkara rusuh tandemu mungsuhe Prabu Baladewa. Manus maning jajalan sekertaning bangune iblis lanat menungsa ora tatanan. Jayalengkara. Jayalengkara rusuh tandingmu. Iki pramu ning tanah Jawa. Pramu ning tanah Jawa ora nyokot sak gelemu dhewe. Setyaki adikku kok cokot nglumpruk tanpa daya. Wah. Ayo Prabu Baladewa apa kelakon kowe tak cokot uga bakal nglumpruk tanpa daya. Kowe tak bondo. Diadi kunjaran ana ing negaraku. Piye? Dadi kunjar gaku kowe bakal tak sirnake. Ayo. Saiki kowe arep nyirnake Baladewa gage sirnakno. Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Biantenge tanah ora tau mampu nantang aku trimo tantang Nalendra kaya diapurmu ki derajatmu apa su kowe. Wah ora wani dimik asa gelemku. Ayo nek kowe arep mungsuh Baladewa ayo gage. Baladewa sirnakno, Baladewa sirnakno. Wah ora bakal tak gawe macak. Ora bakal tak gawe macak mesti bakal tak sirnake. Wah tuplak tukah. Janganmu. Oi. Oi. Ratu Mandura kok sepeleke edan kowe. Oi Dano. Oh. Nalendra mbok marwa sing sang Katri Gumulung. Katri Gumulung mangrompak ing wadya. Kuradakara rek kiri. Wah edan. Pripun kok kuyu-kuyu wah. Untung aku digdaya kok wah edan. Ngrasake lara ning aku ora tatu arang kranjang. Lho. Napa pun kelakon mengsah Prabu Baladewa. Wah. Kowe neruh kridane medeni. Bengok-bengok muring-muring sak geleme dhewe aku didak-dak diantemi. Wah. Prabu Jayalengkara wah. Jelek. Niku nek sampean ngayal kula elekke nggih. Hasile ngoten niku sampean ki mboten manut le wong tuwa. Wah, edan. Lanjur saniki pripun? Napa wangsul kemawon matur sinuwun Prabu
Jaya Murcita. Ora mungkin. Ora bakal gawe masak Baladewa bakal sirnake. Kok saged ngaten Setyaki tak cokot nganggo siung pengabit nglumpruk tanpa tak getak kontal. Ha nggih mangcobi mawon. Napa Baladewa nggih temama mang cokot ngangge siung penjapit. Siung pengempit. Siung pengempit sak gelem wah. Tata-tata, Guk. Nggih, mesti kula tata-tata niku ampun kula cepakne ambulan. Lho. Nggo ngopo? Gotong batange sampean mengko nek dijojo nenggala. Wah, ora sak geleme dhewe. Baladewa tak geget nganggo siung pengapit. Ha nggih, monggo lajeng dicoba sinuwun. Oh, hai. Menungso ora tatanan wis diantepi kaya ngono isih njaluk kurang kowe. Isih njaluk ya ngono ya. Edan. Ayo aku ora bakal jering getih wedi mati. Ak jajal kadigdahenmu. Ayo ngantemo. Ngantemo. Ngantemo sak gelemu dhewe. Ngantemo sak garemu mati. Iki nalindra pilih tanding ora gelem ora mung waton dimungsi ratu kaya ngono kowe. Saito arep segede buri kurang kanca krubutana kurang kawan bedat yo calomu diastana piye kowe. Wah, edan. Edan kok Baladewa arep mateni aku. Pun. Sabar. Niki sampean pun aman teng mriki. Pun santai niki kula pun duduk jugangan. Ancah arep nggo mendem sampean kok malah gur gondel. Wah, edan Baladewa sak geleme dhewe tandange. Tandange rusuh nganti cokot nganggo siung pengabit. Teko aku wis diantem dhisik kok. Wah, lah niku to. Mulane nek sampean dielikke niku manut. Wah, edan. Iki aku nang ngendi kok peteng. Niki teng jero jugangan. Lah nggih kaya sengane wong teng jero jugangan ki ya peteng. Lho, ngawasi kahanan. Mbok menawa ana kemliwer wong saka dhuwur. Tak deloke. Panus manik sasalastane bone iblis larte. Jayangkara aja minggat kowe. Sapa lho? Baladewa cetha bengok-bengok. Sapa? Setyaki. Oh. Sapa? Oh, Setyaki meneh. Cahe cendik tak kira Alpan. Padha aku wange. Iya. Gek potongane boys. Nyunggi menyan barang. Ora menyan nek kowe iki borok. Iya ya. Masak menyan kok milih. Sik dinteni engko sik aja metu sik sekon jugangan. Mbok menawa-ana wong sapa? Udawa. Oh telek kok Jawae. Ngopo rene ming bebuang. Ah senengane kaya. Asin kabeh ra iku. Senengamu kaya ngono ra. Jayangkara minggat nganti kowe aja takon aja kecekak gelandang nenggala cangkemmu.
Sapa? Baladewa. Ya. Jajal munggah. Aman. Aman. Iki janjane nek metu ra masalah kok. Ora ngencok indasku. Ya ngapura. Pantaune saka kene. Mbok menawa-ana kemliwere wong. Enek wong neh. Sapa? Sentyaki meneh. Ketemu rase. Mboten kok Prabu. Goleki menyang idul. Nggih. Oh wis aman wong kowe mlaku ngidul kok. Ora mungkin rene neh. Iya. Ana wong neh. Sapa? Kresna. Kok Kresna? Kresna ki ireng to. Heeh. Iki ya ireng e. Awe iku senengamu karo ora. Amuk Suramarata, Jayamarata. Sapa? Baladewa. Wah, edan. Goleki ngulon. Nggih. Iki kok do kemliwer ta wong ki. Sapa? Kresna meneh. Kok Kresna sinuwun Kresna adate ora metu kok. Kresna sinuwun Kresna kok yaene metu ya. Mongko mau melu jarene jejer melu jejer ning Madukara. Ha iya. Kresnane wis lunga. Kok ngrantapi ya, Kok? Ana Kresna. Kemrutuk iki apa? Ah sak geleme dhewe adan kok. Edan aku kudu piye pun. Wangsul mawon matur sinuwun Prabu Jaya Murjita. Setyaki wonten tibalan. Jroning awake dhewe nyingkirke retu sing tumanduk ana ing kesatan Madukara. Lah kok dadi wis katon padhang kahanane. Prabu Jaya Lengkara wis ora ana ning kesatan Madukara. Mobil kemawon melajar kok Prabu. Awit ajrih kridanipun paduka Kanjeng Prabu Baladewa. Yo. Wah edan kula piyambak boten saged nandingi. Prabu Jaya Lengkara rusuh tandingipun. Setyaki wonten tibalan. Gandeng wis katon padhang kahanane. Kahanan ning kesan Madukara marata gagayu. Nyawiji dadi siji manunggal tetunggalan ning kesan Madukara. Ana ngersaning kakangmu, ana ngersaning kadangmu ya kuwi Yayi Arjuna. Kok Prabu. Sartanipun kakang bakal manekung puja sesanti. Jurung pamujan ngersaning dat kamurwing dat. Muga-muga kadangmu tuwa. Sing nilar marang kesatran Jodipati enggalo bisa ditemokake papan panggonane papan durunge. Gustaken dawuh kula Prabu sumawi kula dherekaken wis ora sasuwe-suwe. Digelak wancine derek nopun Kakang. Monggo kula dherekaken kula Prabu. Patu-patu sudi selikur dina. Ora pangling iki sowane Atmaja ulun kala Duragangsa, Nger. Sawise kita suwan ana ngersaning pun ibu ana ing kayiwangan ndang mangorya ing setran gondo lumayit. Banjur apa kang dadi wigatine dene gawe kaget penggalipun ibu. Aduh ibu. Sewu-sewu kalepatan kula karana kula wantun sumanraka ngabiyantara mangareng so jengandika Kanjeng Ibu Bathari Durga. Estunipun wonten bab-bab wigatos sartanipun kula nggadhahi gegayuhan ingkang kedah kula suwun dumateng paduka Kanjeng Ibu Bathari Durga. Ngopo kang banjur apa kang dadi wigatine? Sartane kita duweni gegayuhan apa, Nger? Kabareng kula radi nyaket bisawan kula Ibu Bathari. Ya para gage tak sumanggake matur kelawan pun Ibu, Nger. Donamit pasanggele mantapi Ibu Bathari. Kepareng sepisan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Ibu Bathari. Ya kala Durgangsa ulun tampa.
Dene tunggap ingkang angka kalih sowan kula menika namung badhe gayuh gegayuhan kula ingkang saestu kula pepingini. Gegayuhan kita apa, Nggir? Matur kelawan pun Ibu. Mesti mengko pun Ibu bakal ngudaneni. Iki jalaran kula nampi sasmita bilih para Jawata badhe matedaken wujudipun kanugrahan ingkang winastan Wahyu Widayat. Kamangka sinten to ingkang kedunungan Wahyu Widayat menika kala wau badhe pinardawa kamulyanipun. Ateges benjang tedhak turunipun turasipun bakal madeg dados nalendra sedaya. Mboten wonten setunggal ingkang boten dados nalendra mila saking menika Ibu Betari saestu sawanipun ingkang putra pun kala Durgangsa menika namung badhe nyuwun kanthi sanget lilanana sukulan penggalih paduka Kanjeng Ibu Betari Durga sakbiyantu kelawan ingkang putra supados sanggayuhaken kanugrahan saking para Jawata ingkang winastan Wahyu Widayat menika kala wau Ibu Betari. Buta Pandha tata gati misraya Indriyang sasara maruta pamana bana margana Samirana lan marayang wisikan magulingan lima batu-batu sudi selikur dina ya ulun wis tanggap apa kang dadi kekarepan kita merga pancen gegayuhan kita nggon kita menggalih merga panjenengan ulun iki uga peranganing para Jawata sartane ulun iki uga garwaning Sang Hyang Manikmaya ya Sang Jagat Giri Pratingkah mesti wae yen to ulun nembung apa wae sartane njaluk apa wae marang ngersaning Sang Hyang Manikmaya mesti bakal dipinangkani. Inggih Ibu Betari. Mila saking mekaten kula suwun kanthi sanget lilanana sukulan penggalih paduka minangkani panyuwunan kula sartanipun gegayuhan kula Ibu Betari. Ya ora usah walang ati, ora usah kuwatir, Nggir. Panjalukmu bakal tak udaneni dina samengko pun Ibu bakal sowan marang ngersaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Bakal nyuwun wujuding Wahyu Widayat bakal ditedhake kelawan kowe Nggir sartane Wahyu Widayat bakal ndak suwun supaya manjing ana ing ragamu. Ibu Betari matur sembah nuwun sanget Ibu Betari. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami Ya ora dadi ngopo Nggir wis ora usah suwe-suwe. Pun Ibu bakal ngelak wancine bakal tumuju bakal budal sowan marang ngersaning Sang Hyang Jagat Giri Nata ndherekaken Sekar Paduka Ibu Betari. Patupat Nggir kala Durgangsa wonten timbalan kenging menapa paduka dereng ngantos kula tingali dereng ngantos sowan wonten Kayiwangan Suralaya teka sampun kundur. Patupat Nggir njaluk pangapura sadurunge pun Ibu ora bisa nggayuhake apa sing mbok jaluk. Aduh kenging menapa Ibu Sebab ning dirgantara aku ora pangling ketemu karo pangeja Wanteng Wahyu Widayat Yogi Bathara Widayata sing wis nggawa Wahyu Widayat emane bareng kepethuk kelawan aku Bathara Widayata bablas ndak uyak ora bisa
kecekel ora bisa kecandhak nggih kala Durgangsa. Lajeng kados pundi Bu Betari? Mbok menawa pancen ora dikeparengake dening panguwasaning Dat Kamara ing Dat ibumu nggayuh wahyu iki nggih Marata Gage. Wahyu Widayat uyaken dhewe, Wahyu Widayat bujungen dhewe nek jampangi saka ngaduan. Wah, bujung mangsa barang. Berkencang karo doyong pak mbok bola kali cedhe sapa sing gawe? Lambu. Wah, Bagong kita aja sak keluwih. Pak D Karsi rawu. Bukti kula konco, Pak D. Pak D jenggol kita kowe. Ulun ki penerelekmu kok kowe njeluk Pak D. Ngelek Karsi. Karsi to. Ulun tampo. Kae. Wah nika Bathara Pathuk. Mirip jibles potongane boys. Boys jenggol kita meneng apa, Bagong? Werkudara. Nrodo kakekku apa? Juga nggon kita tapa sawise kita juga nggon kita tapa saiki bungah-bungahno pikirmu seneng-senengno rasamu. Ulun ingkang tutwuntat lakuning Wahyu Widayat dina sak mengko wis manjing ana nganggo kita ngger Bratasena. Sawise kita kedurungan wahyu ya ngger Marata Gage. Midhangetno pepacuh sarta ingkang ora isa diterjang. Aja pisan-pisan kita cecaketan kelawan sawijining wanita nadyanto kuwi garwa kita pribadi. Ya kuwi suwene 40 dina 40 bengi. Waduh. Aku prai seminggu anu lho, Tru. Mbledos lho. Ayo wis beda-beda kaya kowe pantangan beda karo anu. Lah iya. Biasane seminggu ping 9. Edian apa piye? Lawan sore bengi. Sabab yen to kita nganti nerapat sak nerajang perbatang bakal luntur kekuatan yang wahyu gedene kita bakal koncatan kanugrahan. Ingkang mangkono kula surtiti ngati-ati duka-duka dikawa. Apa ingkang dadi pangandika niki wikatekno kanugrahane wis tiba, pacobane bakal nyaketi. Ulun kondur makayangan, Ger. Menungso tatanan jebul kowe sing wis gayuh wujuding kanugrahan kang winastan Wahyu Widayat. Ora pangling iki kala Durgangsa ya Werkudara dasar para nyata. Ayo aku ora nrimakake kowe gayuh Wahyu Widayat. Karepmu kepiye? Wahyu Widayat ndak jaluk. Nek ora ndak wenake kowe sing tak pangan. Bangsa arep ngrudo paripeksa kelawan aku. Oh, mati tenan kowe. wedhus iki. Gak iso kan. Ah, hey, hey, Guys, ya. Oh, ya.
jar. Ay, waduh ya Allah. Waduh. Aduh. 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 Ay. Ay, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Aduh. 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 Ay, Allah. Ay, Allah. Ya wae jan ora nyantol kok. Asa. Ay, jar ya. Ah. Ay, wala ya Allah. Aduh. Ana dewa ya nuntun wong ngaprang. Wong ngaprang dias padha sarasaran. Mangembeng baluk kayiwanganmu sawela gringging. Aduh Ibu Betari. Wah, kula kawon kalian Werkudara jebul tinemunipun Wahyu Widayat sampun dipun gayuh dumat kalian Werkudara Ibu Betari. Samangke kula kawon ngrebat Wahyu Widayat batu-batu batak rebut dhewe marang. Batu-batu bat kakang. Mumpung sepi. Batu-batu bat ampun maneka werna lho Kang. Ora. Gedhe to ora? Inggih mboten. Dewa ora gablek, Dit. Dewa kere iki agi kowe kuwi. Inggih Kakang. Wis to aku ora arep ngopo-ngopo, kowe ora arep tak kapak-kape. Lungguh. Inggih. Sing ngakon ngewangi kala Durgangsa sapa? Inggih piyambakipun nyuwun piyambak kalian kula, ha? Ane dumeh kuwi anakmu lah nek penjaluke ala. Penjaluke werna-werna. Monggo kowe ngerti dhewe. Kudune kowe iki dewa kowe kudune ngerti dhewe. Wahyu ki ora sak trepe dijaluk. Kanugrahan ku ora sak trepe dijaluk, ora sak trepe disuwun. Nek dituku kanthi olah prihatin sing bener, laku prihatin sing becik, tapa kaya tadine. Wahyu wingi bakale manjing dhewe, turne kudu iso njaga watak wantun tindak tanduk kabeh kudu iso dijaga mergo nek ora mengko mung ngilang dayaning wahyu gedene konsatan kanugrahan. Inggih Kakang nyuwun pangapunten. Ayo bali. Inggih mengke badhe wangsul bali saiki. Inggih Kakang bali ora beri tak ambung kowe. Inggih Kakang kula nyuwun pamit. Bali kala Durgangsa jak bali. Siaheno isih klithian nyuwun pamit Kakang. Ndara Werkudara Depolwi ponantuk kanugrahan Wahyu Widayat. Iya. Saniki kula nuwun sewu. Kula niki wau dipun utus dening Ndara Janaka supados ngupadi papan durung panjenenganipun jenengan kesah nilar semateng Ksatria Jodipati. Iya, banjur kepiye? Ndara Arjuna mbetahke kalih sampean. Nek nganti sampean ora rawuh teng Madukara, mengke bakal cilaka lho, Den. Wah, Jlampro. Dipolo napa kok Jlamprung butuhke kelawan aku? Kula piyambak mboten ngertos ingkang baken. Monggo kula dheraken prapta wonten ing Ksatria Madukara, Den. Dipolo dereke. Kakang
Kakang Mas Werkudara sak rawuh jengandika kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Kakang Mas Werkudara. Wah, jlambrong iya. Tak tampa. Ana wigati apa kowe mboyongi sartane kowe nimbali kelawan aku. Miturut ature ngendikane Dipol Semar. Yen to aku ora prapta ning Ksatran Madukara ora bakal prayoga kedadiane sartane bakal cilaka. Wah, jlambrong ana apa? Inggih Kakang Mas, sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi. Pun Arjuna tadah wadana Kakang Mas. Estunipun kula menika namung badhe kepengin nuruti dhumateng menapa ingkang dipun gayu dening Punwara Sembadra. Werkudara, jlitheng kakangku piye? Sembadra mbutuhke kelawan Siadi. Kena ngapa Siadi malah lunga, malah nilar kesatran Jodiwati? Parsna kakangku, Kepiye? urhanamu lungaku ora mung ropian-ropian, lungaku ora butuh seneng-seneng. Nanging lungaku iki gaya kanugrahan, gaya kamukten. Yo kowe wahyu kanarendran sing bakal ndadekake sapa sing kedunungan wahyu iki pinardawa kamulyane. Ono? Ya. Ya kuwi winastan wahyu Widayat. Wah, mula aku bali menyang kesatriyan iki. Sak temene mung bakal ngaturake bebungah kelawan jlamprong adhiku. Mergo aku wis entuk nggayo, ya kuwi wis kasempatan nggonku nggayo wahyu Widayat. Werkudara, Ono paran. Sembadra nggone ngandhut jejabang wis ngancik Yuswa Saptacandra 7 sasi. ya. Mongko Arjuna kepengin nganakake upacara siraman. Siraman Wanasari. Semar meneng sik to. Nggih. Nganake upacara siraman, mongko sing nyirami uduka Arjuna, nanging sing dijaluk dening Yayi Sembadra ora liya sing nyirami ya mung kadange tuwa Jodipati, ya mung Siadi Werkudara Dimas. Gonjang Kanjeng langit kelap-kelap katon. Lir genjang alis risang maweh gandrung. Kagyat enggalih Sang Werkudara. Emenging driya kodheng sotane enggalih dupi midhanget aturipun ingkang rayi panengah Pandhawa. Raden Janaka sartanipun nata ing Ndrawati Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Emut sabdaning Sang Kaneka Putra. Sumangkahing krasa sumber mawa lindhu bumi koncing koncing gumeludhuk Kuntara ketuk Pemelap sang caloni di edan ngopo Siadi kok dadi gereng-gereng kaya ngono? Werkudara napa kok Siadi dadi kaya duka ngono? Werkudara gene malah wawe Baladewa menenga. Wah, aku wong tuwa to kon meneng. Menenga sih. Kok Prabu mbok ya sareh to ya? Kresna kakangku, kepiye? Awegah nindakake upacara siraman yen to aku kudu nyirami karo Sembadra. Lho, lah ngopo? Aku emot sabdane nerada kakekku sawise aku nampa kanugrahan wahyu Widayat. Aku ora kena sesenggolan sartane ora kena cecaketan kelawan wong wadon. Nadyan to kuwi bojoku dhewe. Wah, kok dadi Janaka kepengin sartane kowe dawuh aku kudu nyirami karo Sembadra sing kandhutane ngancik Yuswa Saptacandra. Ah, sudi. Aku ora sudi. Padha karo neta aku nganti nglakoni nggonku nyirami karo Sembadra padha karo aku nerak pacak nerajang pepacuh. Nerak pacak nerajang perbatang. Aku bakal koncatan wahyu. Werkudara
Kresna kakangku piye? Kowe golek Wahyu Widayat ki tok nggo mukti sapa? Tak nggo mukti aku anakku sak kadang sak tedhak turune Werkudara bakal dadi Nalendra kabeh. Engko sik to. Anakmu sing mbok karepe iki sik endi? Ya Antareja Gatotkaca Antasena kae. Yen to bapak ning gayuh Wahyu Widayat bakal pinardawa kamardikane. Mesti wae Antareja Gatotkaca Antasena besok sak tedhak turune bakal dadi Nalendra. Engko sik to. Miturutipun Kakang sartane merga si Adi kuwi isih peranganing Pandhawa, si Adi kuwi peranganing Pandhawa. Si Adi ki senopatine negara Ngamarta. Lah kok nek si Adi duwe panemu kaya ngono, monggo golek mukti anakmu dhewe. Engko sik jajali tak takon. Aku tak omong, Gatotkaca Antareja Antasena kae ki ora mung anakmu, ning kae uga atmajane Yayi Prabu Puntadewa, kae uga anake Janaka, kae uga anake kembar. Aja mung tok pek anak dhewe, aja pok aku dhewe Werkudara. Ya aku gelem Lah rak ngono, karimune gelem kok. ben koncatan Wahyu ora apa-apa. Engko sik to Werkudara. Piye? Besok yen to bayi kuwi lahir, bayi kuwi wis kedunungan Wahyu Widayat. Sing saiki manjing ning ragamu sebab sak banjure kowe mengko nglakoni upacara siraman, kowe nyirami Sembadra. Wahyu ki mau bakal pindah ana raganing Sembadra, sartane ana raganing jabang bayi. Wah, ya wis ora usah suwi-suwi. Jlamprong wonten timbalan aku saguh nyirami Sembadra. Aku njaluk besok yen to bayi anakmu sing dikandhut Sembadra iki lair. Tata lair pancen anake Janaka ning batin anake Werkudara.